Oke pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Aku dalam keadaan libur ini. Prai guys kesel, sesuk wae yo, dodol neh. Iki libur aku cucianku banyak iki. Kumbane akeh. Tur yo bar keselan kudanan iki mang kolak pupuk. Jadi tepung. Oke. Mang wis bar buah kamera, ae kok sawahan alhamdulillah. Iki mang mak ayo kulak apa jenenge? Kulak kerupuk ning cepu, yo karo untuk THR dipreseni ora ditukokno klambi, guys. THR-e kena tangguh buah. Oke, Mama Lendi, terima kasih rezekine muga-muga berkah barokah. Mang wong ngomong ora tak kei klambi, mak, ora uman. Wong dah tren nek tokone kuwi tak kei dhuwit kena dienggo tuku belanja. Oke, semoga berkah barokah ya Mama Lendi. Amin. Semoga tak dongakno warunge laris, toko sembakone laris. Bos kerupuk, guys. Sing taun ndek kemarin aku dikasih hadiah selamat kasur. Terus yang sekarang dikasih uang. Muga-muga berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Berarti ki mak hari ini dapat THR dari bos kerupuk Mama Lendi. Oke, terima kasih tak singgano. Tunggu belajar sesuk. Tuh ini cek buah sekali lagi guys, ada buah lagi belum berangkat. Tadi ngene Mas Santok, yang kedua itu ngene Mbak Tiri. Nanti yang ketiga buah sapa jenenge iki mang tunjukane. Oke, terima kasih aja lali didelok, ditonton, di-like, di-komen. Ya, supaya berkah barokah dimakan tuh rezeki THR kang ngene Mama Lendi. Wis bar masak jangan menir lawe botok iki sekarang aku arep ucek-ucek gomblok. Gombale akeh. Ya wis ngono ya. Keseruannya hari ini aku untuk THR wis kono ae wis salahno apa lho weh kayak kene lho kayak kene aja kayak kono lah wis salahno tek. Oke, aku mau cepat-cepat mencuci baju selak roman panas. Ujane piye rek iki mang ate ra digunting misan iki piye gunting kok almisan ah gunting dah, cukup lek berarti panek jan. Oke, tak cukup semene kontennya dinaikin anak tutur katanya maknya orang bener, aku mohon maaf, guys. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Dadah. Dek, kalau dek kerupuk kuwi piro, dek? Kulo, ngono ki kudune sak danceng ade. Lah. Isine piro? 60 wean. Wirang gandeng. Maknya apa majame? Maknya. Bukan majame. Aku maknya tanggane lek rat. Iki ora nek remukan, aku biasane mbok-mbok remukan ora enak. Lah, Mas. Iki ngene iki kabeh ya, Dik, ya. Ya, enak kuwi jupuke. Jane aku pengen sing kae tok. Sing blingir-blingir. Piye, Dik? Lare yo. Alhamdulillah. Nggih, ku borong apa Dik sak tas iki? Makasih, Mbak. Apa mbok ngamuk, Mas? Polo. Apa sampean? Wes tak ngamuk sampean. Yo engko. Itu lihat anakku tuh. Sepuluh. Yes. Wah, boleh viral lo. Wah, ya, ya udah. Anu itu boleh telor enek. Wih, dapur terasa. Montorku tak tinggal di rondan. Anak polisi aku di. Polisi ya polisi. Kau nengko nama? Ayo Mbak, mantau segi. Orang ngono nih Pak Agus, lu macet tu teliti kok. Polisi ini kan ya lebih. Ya.
tempe renek. Rajiman. Terminal ge sampai terminal. Rame nih terminal. Rame ge. Kira-kira dure kok ra eram. Peti banjir paling, Mas. Semoga ya. Gak duwe. Wis semoga marai ndas koplak. Wayah balik. Ya. Alah tiket mahal. Halo Semanda, ayo duk, gak makan. Yeay. Weh, Pak E. Bo, baca nyelip. Doke pilek, so. Singapai ngetro pacar. Halus. Ini kok apa banjir nih, panasnya. Wis bar panen, Lik. Banjir. Kene padha ngepok gonku. Regake ngenteni tadah kok langit. Numpak pintor, Dek. Jane ngono ya wani, tapi kadang moro-moro cegemek kaya ya. Informasi. Oke guys, isu-isu memang wis bar buah. Aku dadak nitik le, dia punya nek wong ewa sunat. Nitik isu soal udan terus. Ora gitu malon-alon, Cak.
mantarku ning kene. Yo, maju saiki. Nah kae tak tinggal kono mantare. Pup. Alalalala. Sik. Eh, rame ini rakape oleh aku gak anu. Dono. Wes kae ngisor kono kae mantarku tak gorene. Wes konae. Wes. Matur nuwun. Muga-muga kok laris seneng. Amin. Eh, ndak mangkat, Dik. Mantar. Lah, engko nek enek tumpangan neh. Wes. Matur mbok gawe ngene ya. Ora. Lah, ya. Eh, yo nggo golek dhuwit kok. Saiki ngojek ya tiwas nemen. Wis, Dik. Oke, guys, tak cukupi semenae kontene. Wis arep tambi aku arep mbah-mbah. Kontene ning pasar, numpak bincor karo untuk rezeki kanggo Mama Rendi. Tak cukupi semenae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.